Tan kuciwa memanisi menggep srinateng dalu siniwaka sangya pradase bener ya kene iki pertapan Gadung Melati. Oh inggih. Panjenenganmu ingkang awewangi Nyai. Oh inggih kula pun Nyai Santi. Santi Mulya, mboten nganti mulya. Santi ngoten kemawon. Ya kagungan putra menawi anak Andanu. Andanu ya apa? Anak angkat gadah naminipun Ratri ingkang nembe alit. Ngono. Jare kowe tukang gawa kowe. Nggih, prisa to nggawa. Ngerti kabar semobar ning koran-koran. Nggawa iki tegese saben-saben ana calon ratu kuwi mesti digawa rene. Calon adipati digawa rene supaya ndok gulawentah bab kepinteran magepokan urip wong bebrayang kuwi aja nganti sing wadon kuwi banjur negar-negar kaya jaran ucur mamah kendali banjur ragem tresna karo bojone mergo sing lanang kurang santosa sing lanang kurang duwe pangaribawa. Bener ya? inggih. Jenengan iki sinten? Lho, kula ngerti karo aku. Pendhita saka Sukalima. Tobat penemban Wisrawa. Ngawur. Penemban Druna. Udu Durna ning Druna. Durna. Sing nate kawentar Sukya Gendewa ki aku iki. Ingkang wingking nguntak ngantuk nu sinten? Nggih. Dipun tepangaken nami kula pun Patih Sengkuni. Patih Ngastina Warangkanata Ngastina. Wis aku tak takon karo Nyai Ranti. Di Palembang iki Nyai Santi janjane piye caramu gulawentah iki pancen gathok karo rasaku gandeng calon ratu Ngastina ki angger.